Napa Banyol niku wonten hitungane dhewe-dhewe? Banyole ya ora masalah, ning utamane nembang. Pokoke sekersane panjenengan sing kira rombonganku bisa mengiringi ya. Oh nggih. Slendra apa penuk mung ngari matur. Ning niki kula dikengke nembang to, niku wonten hitungane dhewe-dhewe. Lha mesti dibayar dhewek akeh kono karo nyong malah. Kono widakan juta nyong enggane kanggo telung dina nang nyong. Niku lek umpami nyanyi to. Niku 300. Lek umpami joget mawon 300. Ora masalah. Banyol 300, lek umpami mantok 200. Ora masalah, etang-etunge kuwi sing penting kono balike mampir nggonku. Terus lek niku dijumlah kabeh lho nggih, umpami kabeh lho. Iya. Niku lek dijumlah niku hasilnya 5 juta. 5 juta terus? Nggih, sampun niku mawon. 5 juta ora masalah. Ora masalah. 5 juta sing penting kono syaratnya ikhlas e kok. Mampir nggonku ikhlas aja nuntut wis iki tok. Mampir ngumah lho. Mampir ngumah. Ngumah yang jenengan nggih cedhek mriki to. Caket sejam perjalanan sampai. Oh. Ya. Ya insya Allah, mungkin jenengan sugihin apa lah kalau mampir teng ngumah yang jenengan. Jagal na entuk. Entuk. Entuk tahu entuk enggak? Enggak. Bebek. Oh bebek. Ya tak jagal mung tak jagal tok maksudnya tak culna manis orang di sebelah. Jagal nih bu. Buat ngertos. Jagal ya di bleh lah bisa. Oh di bleh. Bleh. Oh bebek di bleh. Mm-mm. Terus digoreng toh. Siapa sih ngomongnya ngomong jagal di culna maning. Di cul kene. Anem bangai mbak. Oh nggih. Lendro apa pelok? Lagunya apa? Nembang apa nggih? Wis apa sing penting apik mbak. Lali janjine mawon. Dibawani, dibawani. Oh, pelok iki. As. Pe momong lah, momong bocah. Nyung urun jenengan kuwi jan trenyuh temenan nelangsa ki umpamane anakku ta sing iki kaya ngapa senenge nyung ya. Jenengan omong apa to? Kula mboten mboten paham lho. Aluk ora paham timbang paham kok malah ora aluk ora paham wis. Terus kono ngomong apa nyung ngomong apa ora masalah. Justru pedanu ado-ado kaya gue gak namen pa ora paham ke. Tapi sing penting kan masih Indonesia ya. Nggih. Nggih, ora usah omong-omongan. Deneng kae bebek lanang karo bebek wedon wong pek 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 deneng pada ngendok lah. Ora butuh paham bahasa kowe warna-warna. Iya. Enggak harus paham. Nek aku mbuh ngomong apa kowe ngomong apa? Penting aku mudeng omonganmu ning kowe ora mudeng karo omonganku. Lah, ngoten. Ya ta? Nggih. Iki bawane Asmarandana Semarangan. Nganggo Asmarandana kuwi. Semarangan. Ya, Truk. Apa aku kudune ngono ya angel. Ora iso mbakong kok. Mun bakong angel. Ora kulino ya kecakut-cakut dilate ya, Truk. Hooh. Wah. Angel ka. Bismillahirrahmanirrahim. Ngomong apa sih? Sing seru. Dengar. Oh, ya. Ya wis, aja seru-seru. Saniki nggih. Heeh. Pangapunten lho nggih swara kula lagi serak. Ah, mboten napa-napa. Apik apik apik. Papung patutnya sih karo biyunge ya. Napa? Angger adus. Adus. Nek adus sih karo ibuke ya didusi ning ibu. Nggih, heeh nggih, Mbak.
atus dewe-dewe. Mbok ngendi dosi nang biyonge? Ngene ta. Panjenengane buka-buka rahasia. Panjenengan niku wae jenengan delok to? Pas kula adus. Heeh. Urung ana opapane nembe gambar-gambar tok. Gedene semono urung ana apa-apane. Nyang keng bokong bakar ya umumnya lo, cili lo salah lah ya aja bokong bukor kencananya bokong nyang keng bokor kencananya ora popo. Sandang kelawan pangan. Mbak Niken Salindri yang genyong tuh anak lanang tuh arah mantu temenan lah mana jabali ngetan anak ini jenengan itu lanang apa itu? Di lala wedok mbak ono lanang ya si cilek anak lanang kulon asik cilik asik cilik umur pira? Umur pinter nih lalu SD loro? Lalu SD SD lo kelas 5 deh kelas loro kok kacik telung tahun? Iya belum kok? Kulon teni mawon. Oh iya, sarap apa? Tapi kesuwen. Kesuwen. Nah, sedang kono suma-uma ya anakku nembe dewasa. Nah, izin kan dia pinter dalang. Belajar. Oh, bapak ada dalang. Jenengan iso dalang? Kula. Heeh. Mboten. Ning jane yo dalang putri ku yo apik lho, Mbak. Oh, mung kecewanya di bidang sabetan. Oh, nggih. Nek dalang putri niku sambutane banter niku angel awit kepalangan niku dodo niku lho. Badhe ngaten niki. Nah, ini kan ada sesuatu yang menyengkal di dada. Menyengkal. Kamu ya belum wong belum ada ini. Oh, ngaten. Iya, kalau dalang kaku enggak penak ngaten niki. Halus. Halus.
Oh, apian kakung nurut. Oh, sabetan niku lho, Mbak. Mung keperakane ya banter dalang putri. Oh, ngoten lha teng apa? Oh, dalang kakung ono sing nyengkel nang kene kok. Arep ngeprak kowe. Oh, ngoten. Ada sesuatu yang nyangkol. Bang, ya padha ae. Padha wae barongan mau kuwi lho, Mbak. Padha jenengan ya urung dong isi bocah isi timur. Goyok. Kula bocah asik wingi sore. Iya, wingi sore suri-suri dom lah. Cara manuke urung bisa mabur. Nggih, niki ditibake lali janjine nggih. Oke. Ini enggak apa-apa ya. Nggih. Iringannya Mas Gareng toh niku sing ngendang. Gareng Wong. Gareng Wong. Aslinya Suratno, tapi berhenti di pengendang akunnya Gareng. Oh, Gareng. Istrinya tiga itu loh. Istrinya tiga? Iya. Anjenengan istrinya pintan? Satu. Oh, satu. Dalang medering bojo, jadi. Misalnya bojone si Jiben, ngapa ngerti orang? Tahu enggak? Enggak. Kenapa istri saya cuma satu? Saya kalau tiap dalang itu diderekin moro sepuhnya terus gitu, jadi satu saja cukup gitu loh. Oh, diderekin. Coba tanya-tanya sama ibu-ibu, sama ibu. Apa betul gitu bu? Tanyain. Tanyain. Tanya dong, tanya. Apa iya bu? Takon nih. Kenapa enggak tau bu? Enggak bener. Jangan moro tuan yang dalangin nih kok. Nggih, Mbak. Oh. Tanyakan anu mantunya gimana? Baik hati enggak ya? Tanyakan. Mantune niku baik hati napa baik hati? Oh. Aduh. Mujujak kok. Mujujat? Iya. Mujujak. Enggak tahu mujujak. Jawa Timur enggak ada mujujak, Bu. Mujujat niku napa? Mujujak iki kewanen. Sembrono. Kewanen. Sembrono. Jenengane ku Sembrono kali moro tuwa. Jare moro tuwa ning tumrap kula nggih mboten. Yo ndak oleh ngono kuwi. Ya nembe iki dalang diomong sinden cilik ya nembe. Dosa niku dosa. Iya baik. Enggak, itu kan cuma intermezzo. Saya kalau di rumah yang penting cuma kamu mami kalau di rumah begitu loh, Bang. Gitu. Jadi satu aja. Oh, ngaten, geng. Lali janjine sareng niken salintri. Darah Jawa Timur pun tiba. Jawa Timur pun tiba. Kediri. Kediri. Nah.